ndikaken menawi dinten menika negari Magoda nembe ketaman pagebluk Mayangkara sagedipun tentrim menawi ditumbali pusaka negara Ngamarta jimat jamus kalima sada. Mila saking menika kula badhe nyuwun sih kawelasanipun Paduka Prabu. Nyuwun usadaning negari kula ning ingkang menang ndarbeni menika namung Paduka. Paduka sinuwun boten pitados mangke jimat jamus kalima sada saged kula tumbas. Bebasan bondo donya dipun tewu kados toya dipun usana kados pedi boten badhe telas mekaten Sang Prabu. Nyuwun pangapunten rehing jamus kalima sada menika boten kula piyambak ingkang andarbeni. Langkung prayogi kula badhe tetarosan kalian para kadang kula. Langkung saenipun mekaten, monggo kula nderek Werkudara temonana dayoh iki nggih Werkudara. Mangkahang grasa sesumbar lindhu bumi konje kumaloduk guntur gaduk guduk unggup sangkala nidi wah Hamso Hei! So Hamso, weh, nggih, pripun? Wonten dawuh Raden, wonten dawuh. Paduka menika sinten? Dedengkote para Pandhawa jenengku Werkudara. Lajeng pripun? Apa bener kowe pengen golek jamus kalima sada? Nggih, Raden. Lajeng Paduka badhe ngersakaken pinten badhe kula bayar pinten? Ora usah mbok bayar nganggo dhuwit. Kowe rene nggawa bolo ora? Betul, Raden. Saiki aku njaluk seksi wae. Seksenono. Golek ana seksi aku bakal ngrewenehake jimat jamus kalima sada. Aku njaluk seksi sithike wong 500 kon nggawa gaman. Golek sing peng-pengan kon nggawa gaman kabeh. Bedoy. Wis saguh apa ora saguh? Lajeng kula kedah kados pundi? Den ana ning alun-alun negara Ngamarta. Bubar pasepan kowe ketemu karo aku. Nggih. Nggih.